percaya yen jenenging alam lelembut utawa jagating lelembut kuwi pancen ana sing nyebut alam gaib lan sapanunggalane. Ing kitab suci apa bae pancen nyebutake bab mau. Dadi wong sing nggilut agama pancen kudu dipercaya, sebab iki mbuktekake kekuasaane Gusti kang akarya jagat. Nanging nganti gedheku semene dadi Joko Kasep istilahe kanca-kancaku, aku durung nate merangguli utawa ketemu penghuni alam gaib mau. Dadine aku ya mung setengah percaya setengah ora. Jenengku Rahadi, umurku watara 30 taun. Gaweanku dadi makelar barang-barang antik lan kuno. Dedeg lan rupa ya ora nguciwani, ora dhuwur, ora endhek, ora bagus ya ora ala. Bab bondo kirane ya wis cukup yen mung kanggo omah-omah prasaja, omah KPR tipe 54 aku ya duwe, lan mobil sedan tahun 90-an aku ana. Kenalan perawan rondo kembang sing ayu manis akeh. Nanging anehe aku kurang duwe rasa ketarik. Mbuh sebabe apa aku ora ngerti. Sak ngertiku aku ya normal bae. Rasa birawiku ya ana. Nanging kanggo bali somah durung kepengin kaya dene panggotanku sing dadi makelar barang antik. Wong-wong nyebut awakku iki uga menungso sing antik. Sasine Januari tahun iki, nanging dina lan tanggale aku lali. Elingku ya mung tanggal tengahan ngono. Aku ditawani koncoku nuku barang kuno wujud gramapun ontel kang umure ditaksir luwih saka 100 tahunan. Semayanan sok sabubare magrib aku ngampiri dheweke kanggo nontoni barange. Dapur kebeneran koncoku ing Singapura pesen barang sing kaya dikandhakake kancaku Rahmat mau. Barang sing kaya ngene iki regane pancen larang, apa maneh yen barang mau isih kencling lan jos. Aku ngenam pikiran ngitung rega bakal entuk pira bebatenku mengko. Bubar kantong lan salat magrib, mobilku wis mecaki dalan Rahmat. Nanging jebule dheweke lagi ana tugas lembur kantor, dadi mung nitipake alamat dununge barang marang sisiane ing omah. Jak cocokake alamat iki pancen wis bener. Omah joglo pager boto mawa regol iki daleme Pak Ronowida sing kagungan gramapun arep didol iki. Sawise parkir mobil lan buka lawang regol, ana pawongan sajake tukang kebon metukake tekoku. Badhe madosi sinten, Den? Pitakone. Napa leres mrika dalemipun Pak Rono Widagdo nggih? Aku ganti takon. Leres, Den. Monggo pinar armiyin. Piyantunipun nembe siram. Sumaure karo ngacarani aku lungguh ing pendopo Kang Bawira. Cukup sauntara anggonku nunggu nalika saka lawang pringgitan ana priyayi kang wis cukup sepuh, watara yuswa 70-an, jedul karo mesem. Pak Rono iki priyayine grapyak, akeh critane kang nengsemake. Aku rumangsa cocok entuk kanca ngobrol sing nyepuhi nanging wawasane ora ketinggalan. Semono uga nalikane ngulas bab krisis moneter kang dumadi ing negara kinasih iki. Nalikane Pak Rono ngetokake gramapun antik kuwi, aku mung bisa kami tenggengen barange luwih saka pangiraku.
bener-bener mulus, apa maneh nalika dijajal nganggo piringan sing diputer lagu-lagu klasik. Pancen nyoto milangoni. Dak takokake pira rega sing dikersakake, dheweke mung mesem ngemuwadi. Aku ora bisa nangkep apa sing dikarepake. Nak Mas Rahadi, yen dipun sebat boten nggih boten, kula sakleresipun owel pisah kalian barang punika namung karana kawontenan umur lan raga kula ingkang sampun ndungkap lungse. Kula kepeksa kedah pisah kalian barang punika, nanging barang punika boten badhe kula tulaken ngoten kemawon. Kula kedah mangertos rumiyin sinten ingkang badhe tumbas utawa badhe kapanggenan barang punika. Kedah kula tayur rumiyin ingkang kawungan kiyat punapa boten kapapanaken barang darbek kula punika. Pramila prayoginipun kula nyuwun kanthi jujur pangaken panjenengan gegayutanipun kalian barang kula ing mangkenipun. Pangandikane Pak Rono aris nanging tajem. Aku banjur waleh sapa aku sakbenere, uga dak critakake yen mengkone gramapun kuwi ora bakal dak dol maneh, bakal dak nggo dhewe lan dak rumat kaya dene aku ngrumat awakku dhewe. Embuh ana daya apa aku crita kanthi jujur kahananku lan tujuanku ing tembe. Kaya ana daya magnet saka netrane Pak Rono sing mandhes nyora tajem nembus ing atiku sing paling jero. Aku ora bisa goroh Pak Rono widagdo mesem lan ngendika, "Nak Rati, aturi kondur rumiyin yen pancen ngersakaken saestu panjenengan kula aturi poso medhak 3 dinten lan pati geni ing dinten ingkang kaping 50 sabibar magrib kados samangke panjenengan rawuh mriki malih. Namung pomo dipomo sampun ngendika dhateng sinten kemawon, sedaya punika nyumanggaaken aku nyaguhi lan kaya ana daya tinamtu kang ora bisa dak tulak. 4 dina wis kliwatan kabeh laku sing dak kersakake Pak Rono ora ana sing kecicir. Sawise sesuci lan salat magrib, mobilku bali ngener daleme Pak Rono. Wis katepake unjukan lan nyamikan sore, semono uga Pak Rono lenggah sumadya kanthi ngagem sojan putih lan bebetan latar ireng katon angker lan anggun. Ing sebelahe gramapun kuwi ngalunake lagu-lagu klasik saka piringan kuno. Monggo nak pinara lan sumangga kula aturi ngrahapi nyamikan ingkang sampun cumawis ngiras mirengaken dedongengan kula, ngendikane Pak Rono sareh ulem. Aku mung bisa manut lan manut. Gramapun punika prasasat nyawa kula nak. Rumiyin kula tampi saking buyut kula, ngendikanipun namung kula ingkang cocok kepanggenan barang punika. Awit kula gesang piyambakan lan boten gadah turun. Mila kula nyobi pados priyantun ingkang saged kula titipi pusaka punika. Mestinipun panjenengan ing batos taken lan gumujeng barang kados mengaten kadados pusaka. Monggo kula aturi mirangaken dedongengan kula. Miturut dongeng kang bisa kabuktekake, gramapun kuwi wis turun temurun kaping 3. Dadi umure wis atusan taun. Sajroné gramapun kuwi dedunung jin wadon jenenge Nawangsari. Jin kuwi bakal ngabdi lan dadi bojone sing duweni gramapun mau.
Mula sing ndarbeni barang kuwi ora krama saklawase uripe, kejaba yen pancen wis ora kuat lan ora keduga maneh kaya dene Pak Rono iki. Mula wiwit ketemu sepisanan biyen, nalikane aku takon bab Bu Rono, Pak Rono mung gleges bae. Tibane pancen iki wewadine, aku lagi ngerti. Aku meneng ing batin, aku kepengin mbuktekake sapa lan kaya ngapa Sinawang Sari sing bisa njiret lan ngiket Pak Rono lan buyute mau. Kula sampun nayo lan sampun mangertosi yen nak rahadi kiyat kapanggenan Nawang Sari punika. Kula ingkang sampun rumaos caket kaliyan titi mangsa sowan pangayunaning pangeran, namung nyuwun titip semah kula, semah buyut kula lan mangkenipun semah panjenengan dhateng panjenengan. Kula yakin panjenengan boten badhe kuciwa. Pangandikane Pak Rono mung kasih critane, aku mung bisa mantuk. Semono uga nalika Pak Rono netepake rega gramapun mau, dak sanggupi sebab yen diitung tenan regane ora sepiro, malah prasasat ora ana ajine. Petungane Pak Rono, aku mung bayar mas kawine bae. Sawise diwenehi ngerti carane nguripake gramapun, ngrawat lan carane ngundang Nawang Sari, yen aku kepingin sapetemon gramapun mau dak gawa mulih. Dak sawang Pak Rono berbes mili nalika ngulungake lan nguntapake baliku. Keselan kesibukanku maklaran nganti sawetara dina gramapun kuwi kumletak durung dak bongkar ing meja kamarku. Nalikane wengi kuwi krasa tintrim merga sore mentas udan. Acara televisi ora ana sing apik. Aku ndudah bungkusan gramapun lan kepingin ngrungokake lagu klasik. Nanging atiku luwih notol kepingin mbuktekake critane Pak Rono. Apa bener Nawang Sari kuwi ana tenan? Kok sajak nyelawati tenan? Gramapun dak seleh, cedak sirah peturunku, cedak lampu baca, dak puter kaping 7 tanpa dipasang piringan iring lawaran. Ana pedhut tipis sing metu saka corong gramapun, saya suwe saya kandel. Bentuk siluet paraga wadon saya cetha lan ngeglo wewujudane. Para ayu kinyis-kinyis ngluwi bintang sinetron lan layar film. Jan turah rupa kurang condra tenan. Aku mung bisa ndelongop nyawang. Paraga kang nganggo kemben jingga kuwi nyedhaki aku karo mesem ngujiwat lungguh ing jejerku. Ganda wangi sumebar saka rambute kang ireng jenges lan awake sing wewek lencir. Alus bening suarane kaya bening lan kuninge kulite sing merusuh meranani. Aku saya lenger-lenger kentekan akal lan gunem. Panjenengan saiki dadi bendahara sing kudu dak lateni lan dak switani. Tepangaken aku Nawang Sari. Guneme renyah alus. Apa sing dadi kebutuhan batin lan raga panjenengan? Aku kang kajibahan ngerampungake. Dedaharan bakal dak cepakake yen panjenengan wis nyepakake bahane, sebab aku ora wenang nganakake saka ing alamku. Aku ngucek mripat, apa bener ing ngarepku ana paraga ayu? Apa mung halusinasi bae? Pranyata tenan. Widodari ngejawantah, bener kanyatane yen Pak Rono lan buyute ora kersa krama lan gepok senggol karo wanita liya. Saka pangrasaku pancen ora ana sing bisa nandingi sing ana ing ngarepku iki, Nawang Sari. Embuh sapa sing miwiti
ngerti luwih dhisik. Wengi kuwi minangka wengi sepisanan sing paling endah tumrapku, wengi sing kacathet nganggo mangsi emas ing panguripanku. Aku lelabuhan ngrajut benang asmara lan bali wisma karo Jim Nawangsari. Wiwit dina kuwi kebutuhan biologis lan batinku wis ana papan panyuntakan kang gumathuk. Semono uga kebutuhan boga wis cumepak mateng, mung aku kudu smadya bahan mentah sing kudu dituku ing pasar utawa swalayan. Cekake atur aku wis duwe sisian kaya dene panguripan manungsa umume, nanging sisianku iki Jim sing ora bisa katon lan dak katonake utawa dak kenalake karo panjenengan kabeh. Nawangsari mung ngaton marang aku lan kanggo aku selawase. Aku tansaya adoh lan babar pisan, ora ketarik marang titah kang sinebut wanita. Nadyan kaya ngopo ayune pangrasaku ora bisa nandingi sisianku si Nawangsari. Let sesasi saka anggonku omah-omah karo Nawangsari, aku krungu kabar lelayu yen Pak Rono Widagdo wis kondur ing jaman kelanggengan. Wis telu iki tilas kakunge Nawangsari wis mati, kari aku sing ngancani Nawangsari nganti tekan titiwancine mengko. Aku isih kepengin urip dawa, isih kepengin bebarengan karo Nawangsari, isih pengin krungu gending Lokananta ngiringi teka lan baline Nawangsari ing gramapun. Gending Lokananta, gending kang endah tumrap uripku saiki, gending endah kang isi uripku mecai bebrayan agung. Aku kepengin ngajak panjenengan kabeh mirengake gending endah mau lan mirsani Nawangsari mbeksa. Sapa ngerti mengkone Nawangsari so ganti ngenger marang panjenengan, nanging panjenengan kudu siaga ora bakal palakrama nganti puput yuswa kaya aku, Pak Rono lan buyute. Nawangsari lan gending Lokananta saka gramapun kuno. Cutel.